Waduh nale, dihaluske sithik. Yo, sinambi nglaras Mbah Sinten kok Mas. Monggo dumatengipun pepundhen kula Mbah Minto. Mbah Minto, monggo sumaras. Sambil menikmati santap malamnya bersama Dera. Aku kan setia ditutuknya toh yang ngendikan. Kapan nyen wis bengi ngono mesti ngono. Mugianto I'm
Nyuwun bukani. Mbak Kani. Susuk 5000 niki. Jujur. Nggih. Jujur 5000. Susuk wong nyawu wong lomo, Mas. Nggih. Nggih. Njih, dalem. Nah, kan mriki, kan mriki. Nggih. Dintek kerumien. Lho kok ngedek engko tak kok nyawerne lho. Gunging panuwun. Sampun.
Kopi. Cih, ngapa pun ngantuk, tak saya keten. Mungkin ini tamu dari teman pengantin, Mas. Cih. Mungkin ada perwakilan nanti ya. Cocok. Boleh. Saking Mas Samin kalau sampun atensi. Piye. Lanjut. Monggo kalau jengaken, diajeng. Sayang. Nunin sing aturaken gunging manuwun diajeng rini matur. Kandhani kok ucah kuwi. Terima kasih.
Saya punya di pun pepundian kula. Yes. Sirma Renaldi. Yuk.